Nah, bro, ki opening ANP, bro. Balik mana nih channel edukawan. Oke, toh, bro. Terus hari ini kita mau prepare persiapan shooting. Persiapan shooting, bos. Persiapan shooting ki talane dor ya, ki. Aja disebutno ki pokoke dor talane. Lha nek pengen ngurus dipotong pirang detik tok to? Apa? 30 menit to. Enak 8 menit kalang loro ya 6. Kok ngarep dipoto? Dipotong. Ora. 2 menit 30 toh. Sampai 2 menit sampai 2 menit. Oh iya, 2 menit. Cekin toh videonya. Ya wis. Betul opening gak enak? Enak. Enak openinge. Totalnya kayak berapa videomu? Mau loh, Gur. 2 menit 18 sampai 2 menit 30. Ya kuwi di gua. Merok. Ya iya kuwi. Lah gua pirang detik toh, 12 detik loh. Kenapa masuk kleru? Bener ana yo. Ngono bro, dadi iki critane. Pirang menit to? Gembeng iki apa wis jenenge? Nge-vlog lah terus enek wong terus kokon ngekat. Kokon ngekat. Dikat durasine entek gara 6 menit terus enek atene. Nyocot aku iki trakang. 8:36 lho. 8 menit 36 lho. Kudune sik 8 menit to. Waduh kebok kabeh berarti. Bener. Sik Duh. Wong 2 menit 18 sampai 2 menit 30 kalau ngirong menit lo. Barek lo. Paling di juga orang menit. Wes kono. Lagi proses. Loh, kene langsung bener to, langsung pep. Beran to. Kita stret. Loh. Lah kalau kayak wakai oh, lah kan salah pesertain terus yuk kambing. Emang nggak pose lo? 2:18 sampai 2:30. Lah totali uploadku? Bolong menit 36. Jadi kalau ngerolas detik. Ngerolas detik cek wong lo. Malah gara 6 gak enak channel. Gembek aku jan. Lalah aku. Enggak apa-apa, Bang. Enggak apa-apa, itu amal lo. Kapan-kapan, Mas. Enggak ono lo. Enggak ono. Sak. Sekadu sak jam 2000 wis. Iya. Cek gak ikhlas tuh. Cek gak ikhlas. Foto ngono. Aku jan putra aku. Ono bos. Foto apa dong, Bang? Persiapan syuting. Untuk bahari iki lho. Persiapan syuting terus gue kan mau nge-vlog toh, Bro. Nge-vlog lah ada kesepil sedikit anone wong terus dikongkon motong lah terus karena Mas Barok gembek gak iso makan dikon motong Mas Barok lah kok durasine empek gak iso durasine empek eh pi nek anu ning galeri mu jek rambeng jek wis diedit eh engko diupload nah sing wis di take down ya wis ana wis wis aman wis di upload bubuk kok oleh Adsen. Nang tek jan iki? Ya. Tolong ngewu sedlok ne. Sik, sik, engko sik. Kowe ngedit to sik. Ngedit to sik. Yo. Potongno iki? Nggih. Sama tok. Aku jan butrek aku. Loh, iki cawete bojomu mbok ketokne. Gembeng, gembengers. Yo. Ya 7 menit to 7:58 ya bener to. Iki lho. Endi to? Trotok. Lho kan mbok potong arep e. Ya bener to. Gembeng. Lah bener sik ya. Wi ya wi edit, wi diedit terus diupload nah ya. Sampeng wi. Malah gorek 6 menit gak enak ajane. 6 menit 58. Lah mau malih. Tapi 7 menit yo enak ajane Mas Barok. 8 minimal. Minimal 8. 7 gak enak. Oh, 8 menit iki. Wis nek ngevlog kudu 8 menit iki. Ben aksen. Ana tak menit tak menit coba upload. Ya ki penghibur. Enak cuman yo. Sak menit tak kok tak upload. Ana aksennya ada, cuma enggak iso dipasang manual. Lho. Apa manual iki? Manual piye maksud e? Ya masang manual kan iso tau dia. Iklan. Oh, masang iklan. Kita pasang iklan e? Wis ngaruh, Mas. Apa? Iklan nambah. Ya, nambah. Gak tau aku arah jurnal YouTube masang apa, gak kena buka ya. Kena. HP ku. Oh, HP mu.
Enggak, aku tak pasang terus kok kuyok. Bisa nggak YouTube video? Enak duit terus. Versi web. Lha rate kok bature lho iki. Kok gak teko bature lho. Tuku HP nang iki kudune. Ya tuku HP nang wis. Tuku HP nang. Tuku HP nang. Tuku iPhone. Sisi ane iPhone kulit darpong. iPhone. Tak pajeri 2000 HP ini gua nang sih. Oh, gak nempai sih. Ontol. Jadak mas nyetil lho ngonten terus HP mu iPhone. Jepe bedi doa toh. Ya bilo. Oh, walu telung anu ki lho, ki cetek dhewe mas arepe. Wis ditentik toh wi. Wis, wis adi. Wis sugeng. Arek motong wis dadi arek motong. Iya. Oh, ngono. Tapi lho tetep ketok toko sing kamera wet lho. Tetep ketok. Kan sing dipotong sing ngesim. Cuma kowe gak ora usah mbok. Lho. Piye ngene iki? Biar ngunungi konsepnya. Maksudnya piye toh? Wis ben ngono embe ngamal ben sak. Aduh. Mong opo yen sing sak menit barang. Aku sak menit tak upload sak menit. Nek dhuwit sak-sak iki yo. Gak arti. Dhuwite tak upload. Nek cuma gawe dipasang iklan manual. Heeh. Ya aku gak tak pasang iklan. Terus tak pasang iklan iki. Ronaldo lho wek karo Ronaldo iku mung 5 menit sak menit. Saiki memang usume short. Short ndot lho short ndot usume. Saiki short. Short kan iso mlebu trending juga tau. Kuwi kan dhuwite. Yo. Cuma gak akeh, gak seakeh video panjang. Ya belum, Beng. Set kan anu toh, kudu sing akeh kan durasi pendek sak menit toh. Nek ana sing delok 30.000 ya seweneng. Masa seweneng kowe? Set. Set ndot. Setku tapi ngawur-ngawur. Pesanmu ge sing delok pira? Tidak. Oh ya? TikTok tapi. TikTok FGP terus rapi ibu. Ingin tanya siapa lagi Mas Barok? Jari Danang. So ini mau tutup banyu deh. Ibu ini ingin tanya talent bro. So ini bos ini talentnya malah wongnya cek. Bro cek adus bos cek iya gak roh aku. No no bro. Pokoknya ini just wih gembeng biye gak gak bisa motong. Malah durasi ini entah gak ada 6 menit. Masuk gak tak pukul. 6 menit bos nasu oleh gak bisa nasu gembeng gak apa gembeng ngontennya gak putuh ayo fes fes ini fes iya toh roro aro kau ini loh si gurung teko kok si ngonten talent andalan talent dor loh mbak ini jelo bakso ini ya bakso lah yang kemisan rono nek tukang saya ini bedodok bingko bakso kau ngonten ini kono ya ini kono tak sinyal Oh, lho. Manut. Tapi wis manut. Nak no ndang Mbak Rina iki kon bintang tamu. Mbak Rina aja syuting ngono. Syuting dulu. Ayo Rona. Ayo Mbak Rina syuting. Ayo Rona. Ayo. Ning ndi? Mbak Rina. Ayo. Tapi kon tuku bakso sik Mas Barok. Tuku bakso sik berarti. Sapa sing tuku? Yo. Oh, tak tuku bakso. Kabeh di vlog to. Ya kabeh di vlog. Masa kambil di vlog? Iya toh. Eh P.I. ayo I vlogmu I weh gong di vlog ayo tempat saya yuk. Ayo terus lemes ya ayo wih. Masa aku tuh ganti HP sih baru nge-vlog. Hmm jadi P.I. harus ganti HP bro. Harus ganti HP. Anginanmu HP apa wih? Jadi nabung oleh Viro. iPhone nabungmu oleh Viro. Gue juga HP. Waduh 200 kurang aja loh 200 sih tabungannya. Halo. Oke bos, nah bos tetap sendiri hari ini masih banyak sama nonton YouTuber Kenarjo. Sudah menyempat YouTuber Kenarjo, pokoknya masih banyak. Supaya galugalan bro YouTuber Kenarjo, masih menunggu pokoknya tetap sendiri hari ini. Nggak timbang nih ke absen, terus gembeng kan nasu, ngepek kontennya. Masih menunggu aja pokoknya, cuma dinunggu, pokoknya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, lebih ini rokok saya ini jadi baru.